sing kandha ringkesing carita negari Pringgon ingkang kumplang para warga bebrayan agung ngawijikaken tekad nenggih risang Dian Gatotkaca ingkang ngarsa kajumenengake Nalendra wonten ing Pringgondani. Lahing kono ta wau risang para Kurawa lumantar patih Sengkuni ngurup-urup Dian Brajadenta supados mbalela nggagalaken murongaken wisudan ratu. Rahina sumubang iwang aruna adinetraning anggarapo sabaning kukil ringgan negara sagetar ginidunganing kunglir wuwusing pinipan madak kasatriyan glagah tinunu solaing sang Brajadenta mliwis nyampar banyu.
Mangsuli pirembakan kalih minggu kepengker nggih. Pripun Raden Patih? Paduka siyos mbalela wonten ing Pringgondani sampun gembleng tekad kula. Bagus nggih, bagus. Pancen secara dipetang secara napa kemawon Gatotkaca niku mboten pantes jumeneng ratu wonten ing Pringgondani. Upami digagas dipetang secara trah Gatotkaca niku anake Arimbi. Kamangka Arimbi menika putrane Prabu Tremboko ning Taler Wedok. Kamangka Taler Wedok niku mboten duweni hak wewenang dadi ratu ana ing Pringgondani. Kedahipun saksedanipun Prabu Tremboko nuwun inggih Kang Rakor Dipati Arimba ingkang kajumenengaken ratu. Saksedanipun Raden Arimba kedahipun Paduka ingkang kajumenengaken Nalendra mimpin para bebrayan agung wonten ing negari Pringgondani. Latala. Malane ngerat alala keteking jagat gelah-gelahing bumi paneksmaning jajing lanat sukertaning bawana. Ora nganti yen durung nganti nyawaku uncat saka ragaku. Aku ora bakal nglilakne kelungguhan Ratu Pringgondani kanggo Gatotkaca. Aku kagsowan Kang. Yata larata saking Gudha Sakura kula yen atana mutusa sang Sri Ala Bendana melar mingkus sambekanmu dleweran kringetmu ana gawe apa? Ayo Kak, tak gandhek tanganmu manunggal nyawiji kekuatan kelawan bala Pringgondani nyekseni pondhakane awake dhewe Gatotkaca dadi ratu. Gatotkaca anake Mbak Yu Arimbi. Mbak Yu Arimbi kuwi Taler Wedok ora wenang nglungguhi dampar denta kelungguhan ratu ana negara Pringgondani. Tegese wisudane Gatotkaca iki mengko sejatine ora sah lan rak saka pranatan kang wis digaris. Ora usah dadak kanggo dredah, ora usah dadak kanggo pasulayan. Elinga tembung rukun ya Kang, aja nganti crah. Sapa sing crah mesti bakal bubrah. Mbah ora idep. Gatotkaca bisa lungguh ngedingkrang ingkrang. Dadi ratu mimpin bawat negara Pringgondani ning langkai bangkene Brajadenta. Gusti wajan.
langit kelap-kelap katon lir kincang risang maweh gandrung ing Arimbi kula wonten dawuh pangeran bombong raos sing atiku bareng aku nyawang anakmu lanang Gatot Katon wis samapta ing gati sawigoing diri nggone bakal kaju menengake nata ana ing Pringgondani ora jeneng Werkudara ngelak mangsa mbujung wanci nanging katone kabeh wis yoga nuning nggih pangeran mugi-mugi wisudan ratu menika saged gangsar tanpa alangan ngantos paripurna. Mbak Yu aku sing teka. Nganti cumengklungen nggonku ngenteni piye kala bendana anggonmu sowan Kakang Brajadenta antuk gawe apa ora yo kalah tiwasan Mbak Yu ketiwasan piye saiki Kakang Brajadenta sekuton karo para Kurawa atos penggalihe kaya gunung waja ketitik arep tak kanthi manunggal kekuatan lawan Pringgondani malah nganake Giri Sayembara Gatotkaca kelakon dadi ratu yen bisa nglangkai bangkene Kakang Brajadenta iki piye Mbak Yu kok enek lelakon kaya ngene. Kados pundi Kanjeng Ibu kok wonten lelakon ingkang kados mekaten menapa kula kedah sowan Paman Brajadenta ora kowe ora tak lilani Brajamusti kados pundi Raden kowe adine Brajadenta kandhanana piye kekarepane inggih ngertaken dawuh. Indriya mangung mangungkung kanduhan rimang aduh Kakang mbok dipenggalih to Kang weningno pikirmu selehno rasamu aku karo kowe iki wong tuwa kang tinuwi-tuwi nyengkuyung lan mayungi gregete bocah enom elinga ya Kang derajat lan pangkat mono sipate ora langgeng mula aja banget-banget lemu nggondheli negara Pringgondani iki ya Kang cukup cangkem apa ngono iki
Bader kiretap Sukoyaya sinipi jojo bang mawingo-wingo wengis Langap-langap waton ucap kowe Brajamusti kowe wonge Gatotkaca ya ora tata gelar kowe kuwi adiku nanging yen kowe melu Gatotkaca aku ora sudi aja nyepet-nyepeti meripat rereget jrambah minggato saka pengarepanku aduh kakang sungkem pangabekti kula kunjuk paman Brajadenta paman Gatotkaca pasrah jiwa raga dumateng jengandika paman Gatotkaca saged nggagapi sepinten to singkeling manah paduka paman Brajadenta nanging paman kedah ngawuningani boten wonten senadyan to sak mrica binubut Gatotkaca anggadhahi antas kepingin ngrebat pangwasa Pringgondani saking jengandika paman Brajadenta. Aja kumenthus kowe Gus. Dupeh wiwit bayi kasektenmu wis disekseni dewa. Kowe bisa mabur sak jembare langit. Mbok kira kasekten sing kok duweni bisa gawe Brajadenta gumun ya. Aja ngleleng pacakmu Gus. Aja ngleleng pacakmu. Senadyan to kowe anake Mbak Yu Kwarimbi nanging sejatine kowe kuwi tedhak turun musuh. Simbahmu Pandhu kae sing mateni bapakku Prabu Tremboko. Bapakmu Werkudara kae ngrabi Mbak Yu Arimbi dadak gawe tumbal kakangku Arimba. Tegese gelem ngrabi Mbak Yu Arimbi nanging emoh karo dulure lanang. Cekak cukupe kowe kelakon lungguh dadi ratu Pringgondani. Nanging ngadhep ana dhisik Brajadenta. Aboting lelampahan prasasat mikul bumi. Ula ngertos paduka mboten badhe kuwawa perang tanding kalian ingkang paman Brajadenta. Awit paduka anak Mas yo kowe. Darene kowe calon ratu Pringgondani nanging ndi nyatane. Areng kowe tak prawasa babar blas kowe ora duweni kekuatan. Ing kene jagat bakal nyekseni. Mbok menawa ratu Pringgondani tutu Gatotkaca nanging Brajadenta. Lah ing kono ta wau. Tanpa daya risang Gatotkaca dupi kaprawasa wani dening Kang Paman Brajadenta. Sumbar angungal jaja risang Brajadenta. Ucap ana kaelokaning jagat Raden Brajamusti kang wis manjing ana epek-epek astanira Radyan Gatotkaca ingkang kiring kaya-kaya kuwawa krida tanpa jinarak Raden Gatotkaca asta kiwa hanebah mestakane sang Brajadenta dadi lan patine giya manjing aning astanira Raden Gatotkaca ingkang tengen. Ayo, Udiya we. Ayo.
Gus. Wo Semar pripun? Dosa apa kang dak sandang? Dene aku wis wani marang Paman Brajadenta. Tata gelar paduka mrawasa keng paman nanging sejatosipun para Paman Brajadenta lan Brajamusti menika boten tumekeng pati. Samu barange. Awit paman kekalih menika manunggal kekuatan dhateng raga jengandika Raden Gatotkaca mila reja-rejaning jaman wonten aji-aji sing jenenge aji-aji Brajadenta lan Brajamusti. Pun boten usah kedlarung-dlarung. Enggal tumuju wonten ing kasatran Pringgondani tata-tata wisudan ratu Gus. Nyata laruta saking kutha Sakura kula yen atana mutusa sang Sri sapa iki Braja Lamatan Karta Marma marep murungke wisudan Ratu Pringgondani glundungi sirah kelakon mati dening aku. Iki sapa? Braja Wikalpa. Tak cicil Bratayuda. Ya. Pedhut kang nglimputi Pringgondani wis sumilak. Koko Prabu, kula yayi tumut hanyekseni wisudanipun ratu kang putra pulunan pun Gatotkaca. Mugi saged angayomi para bebrayan agung, para dasih ingkang mbutuhaken pengayomanipun Kaki Prabu Gatotkaca. Gatotkaca kula wonten dawuh Rama Kyai. Bebarengan kelawan dewa sing nawurake Sekar. Dina iki wis kawisuda ne Pringgondani, ayomana para kawula dasih.
Aja adikang adigung adiguna tetepa dadi menungsa sing ngandhap asor sak wutuhe Tut Gatut. Dewa melu nyekseni wisudan ratu iki. Kanggo pusaka tenger, Dewa maringi tetenger ya kuwi Prabu Anom Gatotkaca. Mula karo kaca Kula wonten dawuh Bu Kulun. Dewa wis banget ngurmati labuhmu wiwit kowe isih cilik, isih jabang tetuka mbiyen. Wis nyirnake satru mungging cangklaan kang pengawak Prabu Pracona pati sekipu sak wadya balane. Nganti saiki kowe dadi ratuing Pringgandani. Bubar dadi ratuing Pringgandani. Besok Yang Pramesti guru bakal janji jeneng sira bakal kawisuda ning Kahyangan Suralaya. Mula sadurunge kuwi kabeh tentremna dhisik para kawula kang ana ing Pringgandani kene. Lho nggih ngestokaken dawuh. Prabu Anom Gatotkaca sineksenan jagat saisine. Purwa Madya Wasana sampun kababar kanthi cetha. Alhamdulillah banjaran Gatotkaca sampun tuntas. Sing becik bisa dadi patuladan, sing ala kagilesa anut lakuning jaman kula sak Kancasta Brata. Grup menawi wonten kelentang-kelentune ngatur nyuwun samudra pangaksami. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Ngatijan Ibu Sulastri sak gotrah pinaringan ayem tentrem sak pungkur kula wonten ing ngriki. Billahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah.